Sugih monggo kapiatur kunjuk dumateng para kadang warga jinaket pandemen budaya. Apabila nanti kesaja sampun satu topik kantong bakar batang sampur kasumanggaken daya-daya manunggal nyawiji wontening sasana beda kang satuhumus tinata sumawis. Bravo, selamat datang untuk teman setia kita, Sai Trik. Jalan 5 titik Bandar Kumrene. Sa mikir ake koe. Ati Oh.
aku loro lenang sutra ku tegati tolo Kasmorone sampun kapiatur mas deh.